Jenggaramu dibradat dening salah sawijining lawongan. Kowe aja ngapusi. Pancen cetha nek putraku Candra Dewi dibradat dening salah sawijining ya. Jeneng aku milik cantut lawung bebau sinang kabeh kang dadi tumindak mutiara. Nanging nalika aku njajah desa Milangkoni jalak peninggal klebur lelaki, sak tengahing dedalan iki mau ana panjenengan wanita. Sing wanita iki mau njaluk tulung. Yen ora kliru saka pandhuku, bocah wadon iki mau arep tok prawosa. Yo, sadurunge aku duwe rasa takon lawan kowe. Sapa sakraning kowe? Aku Sawung Seta. Bocah saka Petapan Gunung Kidul. Yo, iki Singa Bugrah wong kondang. Singa Bugrah kang sawiji, Singa lawe. Singa lawe. Yen kowe kena tak kandhani, kene becik bali ae. Singa Bugrah lan kowe Singa lawe. Piye? Yen kena tak elingake. Pandheka cukup semono tumindak.
minggir apa ora? Ora sah melu-melu perkaraku. Oh ngono. Yen ngono sing dadi pepalangmu ana loro ngombe aku. Arewan. Coba yen pancen kene nyoto wong maju. Wong kendel mesti sugih siang. Wong sepi mesti sugih. Aku ngerti yen ing dalem ilmu pewayangan menggunake aji Witata Bomo lan Bomo Witaka. Aja mbok anggap sawung gawa sak don sak utas. Maju bareng. Ayo nyoto-nyoto. Ayo Ji. Lanang. Ayo. Ayo. Sopo sing gawe raja mati? Sawung Seta. Sawung Seta. Panjenengan kepalane dateng. Lajeng Wani mateni wong loro iki. Iki negara aturan. Ora sakar dhewe. Wani mati ya. Wani. Ayo. Candra Dewi. Bocah kae wis arep wani marang Pun Rama malah gawe Rajapati. Ning kenapa arep tak pidana kowe kok ora oh Oh, dados Kanjeng Rama menika sedana kaliyan kalih menika. ayo Nuduh dhateng kalih menika. sing nyidra kowe ra sawung ora Menika lepat Rama. Ri, Menika dawuh kosok wangsulipun. rasa baline Upami boten wonten priyantun ingkang nabi sawung seta menika. Kula mesti kemawon dipun prawasa kaliyan tiyang kalih menika Rama. Kula menika ditulungi lho Rama. kok aneh Kok anakipun to? iki wujuding brandal-brandal Cobi Rama neng panjenengan. kok kumo wani mlebone kepatian Kain dengan dalih. Kula ngantos semuju wonten papan mriki menika dipun sedaya tiyang kalih menika lho Rama. apa kaya ngono Dito panjenengan menika ingkang sareng langkung rumiyin to. Aslinipun panjenengan paling ganjaran dhateng nyuwun pangapunten. Sejatosipun panjenengan menika sinten? aku kepatih kon ing Karanggitan Oh, ingkang pawes. iki putraku Aku putramu. Asmanipun sinten? Aku Candrati. Ngaten Umur kurang lebih. nalika semanten kula nembe kemawon jajah desa Milangka. Mulalah satengahing gedalan ing panika.
Candra Dewi menika saking tumindakipun gandal kawit. Ya, sing gedhe pangapuramu mergo aku melu kon. Rumah saku sing idro dening putraku Candra Dewi. Ora ono. Ya. Saiki ngene wae. Aku njaluk tulung kalawan kowe. Samraga putraku mundur ana ing kepatihan mangsa Buddha terkep ana ing kepatihan. Oleh. Menawi sampun dados sabda dalem Kang. Namung pangestu kados. Iya. Monggo sedaya. Iya. Bajingan. Hah? Kowe tak uripi. Tak tambani. Karepmu piye? Gusti Patih, Suragobar. kula ingin menapa? Gusti Patih kok dugi mriki lajeng koyoke aku malah klemun-klemun ya Di. Ya koyoke sing ngomong ki sing cetha. Nuwun sewu Gusti Patih. Suragobar. Nggih, Lan dalem. kowe Suralawe. Aku takon kalawan kowe. Kowe mau wis mati tak uripi. Nggih. Nek wiwit dina iki kenapa kowe kok ngalah putraku arep mbok prawoso ning tengah alas kene? Nuwun sewu Gusti Patih. Menapa Gusti Patih lali napa eto-eto lali? Nalika semanten Gusti Patih lak nandur wonten ing Mataram Hindu. Sampeyan diutang kula. Aku kok diutang kowe kuwi nalare piye? Mongko aku dadi patih. Aku ora njaluk sumbangan duit apa wae kalawan kowe. Lho aku kok diutang kowe. Nek panjenengan dados patih wonten ing Mataram Hindu, nek boten wonten kula kalih Siadi, lak boten saged dados patih. Menapa kesupen panjenengan? Pak iya tadi. Ayo. Nggih. Perkarane kuwi to. Inggih. Aku dadi patih merga saka sengkuyunganmu kabeh. Yo, aku ora ngilang-ilang, ning aku ora duwe utang duit karo kowe. Neng panjenengan lak kesupen dateng kula. Kula menika lak ngopeni anak bojo. Ayo dia, yo butuh ngombe, yo butuh sembarang Gusti Patih. Neng panjenengan mboten nate maringi kula arta. Lah iya to Di. Ah menika ingkang sirah kula dados mumet menika. Ya, Suragobar Lan lan kowe Suralawe tak akoni. Mergo apa? Aku ninggalke kowe nganti aku lali kalawan kowe. Mergo aku ngayahi jejiban ana ing negara Mataram kuwi wewangunan kang durung rampung. Besok nek wis rampung aku bakal nemoni kowe. Ngono? nggih, Nah, saiki ngene, dipun. kowe bak wiwit dina iki bakal tak boboti meneh. Nggih. Aku njaluk tulung karo kowe. Go nambah kekuatan meneh. Ya, Nggih. iki ana ing desa Mataram. Nggih. Ana
salah sawijining pawungan sing jenenge Sawung Parata. Sawung Seta. Sawung Seta. Nggih, lajeng pripun? Saka karepku bocah kuwi temonana. Temonana kosoana ana ing kepatihan. Ing panjenengan ampun